Sugeng siang para pamirsa, kepanggih malih kalih kula Siwi Deyinta Widya Palupi wonten pawartos Jawi Tengah. Badhe ngaturaken dhaharan ingkang bebayani. Dinten menika pawartos Selasa Legi sekawan welas Februari 2023 sejangkepipun. Dhaharan ingkang viral dipunkenal kalian es ciki ngebul utawi es mok niki kathah dipun sade dumateng lare-lare ngantos remaja. Es ciki ngebul gadhahi daya tarik amargi didamel kangge nitrogen cair ingkang saged ngedalaken asep. Kuciwanipun, dhaharan viral menika sangat bebayani kangge organ salira. Ice smoke utawi es ciki ngebul menika dhaharan ingkang diremeni dening lare-lare sedaya. Isian es ciki ngebul kepanggih saking ciki legi warna-warni, ditambah susu kental manis lan disiram nitrogen cair. Nitrogen cair menika ngedalaken asep amargi suhu nitrogen cair sanget asrep. Asep ingkang medal nalika dimaem dadosaken lare-lare lan remaja dipun pamerke wonten media sosial kangge konten. Nanging, asep ngepul nalika dhaharan kasebut dimaem ingkang damel dhaharan niki bebayani. Kandungan nitrogen cair ingkang wonten es ciki ngebul niki saged bakar tenggorokan amargi sanget asrep nalika dikonsumsi. Wonten warsa 16 November 2022 kapengker, selikur lare-lare wonten Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, padha keracunan sesampunipun nedha es ciki ngebul utawi es mok niki. Lare-lare kasebut dilaporke nandang muntah, mual lan begah padaran sesampunipun nedha es ciki ngebul kasebut. Kasus ingkang sami wonten ing Bekasi, menika lare umur sekawan taun kapeksa dibeta teng griya sakit sesampunipun nedha es ciki ngebul lan operasi ageng wonten lambung amargi bocor lan tatu kalih sentimeter. Miturut spesialis gizi lan kedokteran olahraga ingkang ugi ketua komite medik Dr. Dadang Arif Permana ngantos ngisep uapipun dadosaken boten saged napas ingkang sae nandang penderita asma. Langkung prayogi tiyang sepuh ngawasi dhaharan ingkang ditumbas dening lare-lare lan luwih ngati-ati nalika milih dhaharan ingkang dereng jelas kesehatan lan karesikanipun. Mekanten pawartos sedinten menika, kula Siwi Deyinta Widya Palupi ngaturaken nalika wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Mugi rahayu ingkang sampun pinanggih. Matur nuwun, sugeng siang.